Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula Rima Nugrahani NPM selikur 0 sekawan 0 gangsal 00 sekawan saking kelas PGMI paralel badhe nyekar maca pat mijil laras pelok patet 6 sugeng midhangetaken. Nem ciro ro ciro lu cinem cici ciro lu ciro nemo momo nemo lu rolu monem molulu monem nem rolu momonem moluro pomo kaki padha dipun eling ing pitutur ingong sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi ruruh sarta wasis samubarang ipun.